akan berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi jur saiki ana yo joget yo keturutan sekti yo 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 suwek sithik pecat. Iya. Wis beti tutuk-tutuk nggih. Diterima-terimake Mbah Ben Ben. Diterima-terimane ya. Nggih. Ya. Sekar bisa yeah.
Jaipong nih ganti. Ganti. Diaturi kok mriki niki sithik-sithik. Nek ganti cara patek member wae aku. Nggih. Rapatek member kan bocah. Ya iya. Sing penting kan keplakan. Ganti nek bocah rapatek member ngene. Nggih. Neng kan apik, Mbak. Ya iya. Penak ya to. Pinggo pinggo dilokek sing nangis kok. Nangis. Nangis. Lha kenapa? Ya.